Besti udan besti iki gawe camilan enake cuman sosis karo ceker tanpa tulang. Enake diapakno yo, Bes? Yo kita eksekusi. Eksekusi sosis karo ceker kuwi mau aku kora-kora dhisik yo guys. Ngerti to mlebu pawon nek kora-korahane kuwi mumbruk, aku iso emosi, bahkan iso ngluwihi karo Mak Damis ngono kae lho. Iso dadi mak lampir tenanan aku. Wis ndang buat sat-sat sing penting wis resik, terus ki enek kora-korahan sing mumbruk lanjut iki engko langsung eksekusi sosis karo cekerku guys. Sedino iki mau udan terang dan paling sampai isu iki lagi terang guys, tapi wis ora apa-apa, sing penting selama enek camilan mulut iki ora mandek lenek mama panggah aman, emosi iso terkontrol, perut lapar itu tidak jadi masalah karena panganan iki oke ngono lho guys. Wis dinikmati ae uripe iki. Sadurunge tak goreng kuwi tak belah-belah dhisik koyo ngene, bareng kok nek bar dibelah-belah koyo ngene langsung kuwi tak lebokno banyu panas guys. Tujuane ben opo, ben amplihe mekro. Kayak sosis bakar ngene iki ora perlu tak masalno ya guys, cukup tak belah-belah, tak godhog langsung tak goreng. Wes ngono ae wis praktis, ngono nek wis mateng langsung dicocol karo sambel pedes. Jan nyocokne hawa tenane njobo ki posisi udan tuweres, terus ge enek panganan enek iku sosis bakar. Tapi yo daripada ribet mending digoreng ae. Soalnya apa yo guys, aku ki wong iki gampang aras-arasen. Nek carane dibakar kelaren kayak mentega dan lain-lain wis cukup digoreng ngene praktis. Sosis bakar ngene iki lha nek godhog ora perlu suwi guys. Soale lha nek godhog engko kesuwen, engko akhirnya sosis bakar engko pecah. Lah nek pecah engko nek digoreng ki rasane no piye no beda ngono. Pokoke diinget-inget nek carane godhog banyu wis rada kemerangsang ngono kae sosise lagi dicemplungno. Wis sekitar 2 menit ngono wis nanti antas. Baru ditirisno langsung digoreng ning gone wajan sing minyake sing panas. Nek wajane enggak panas kuwi engko ora kena digawe goreng. Sosis kuwi engko yo gak iso mekro. Lanjut iki gawe ceker tanpa tulang. Ceker tanpa tulang wis tak kayak tepung sajiku ngono ae langsung digoreng. Yo crispy ngono lho guys. Wis ora usah lawuh-lawuhan, gak usah gawe sego, camilane ngene iki ae karo ndelok TV karo nyekroli HP, udane duwures. Nah ngene iki nek wis gorengan kabeh langsung dicocol gawe saus pedes. Ape kan suarane anakku sing kemeriyek kayak ngono yo guys. Lah piye to anak iki oke lanang kabeh. Dadi nek pas podo melek ngene iki wis podo humek dewe-dewe. Tapi wis disyukuri ae. Lah ngene iki asine yo wis makan mau bar magrib, tapi mergo ne udan wetenge luwe akhirnya gawe camilan. Eneke kuwi sosis bakar karo ceker tanpa tulang. Wis tanpa ribet-ribet 5 menit dadi tinggal goreng ditepungi wis ngono ae langsung dicocol karo sambal pedes jan mantul.